bosku. Jantan enek 3 ekor, TB-ne 60-an. Iki. Gegere ombo bos, lemu-lemu duse. Sing ireng putih enek loro iki. Iki bar didusi, Bos. Bar didusi. Ambek sing siji iki, Bos. Iki. Sungune nyakrak lemu duse. Ambek iki loro iki. Hah. Ana. 60-an lemu-lemu kabeh, Bos. Lanang-lanang ban bok. Jemokan, Bosku. Iki. Wedhus e. Pedian. Iki sing sitok.